Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku cireng menyang Solo Mas Gareng panjang yuswa. Amin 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 amin. Tuku tahu mung cacah siji. Pripun? Mas Bayu mugi-mugi tambah rezeki. Amin amin. Wah, kula rumangsa bombong Mas Gareng. Pripun? Kula bengi niki nyangik ora jeleh. Sebabe Ana hiburane. hiburane napa? Mobil liwat. Iso nggo ngentengke pikir. Ya lagi iki lho nyambut gawe balapan karo knalpot bis. Wah, jane lok tenan. Nek ya ora masalah. Nggih, nggih, nggih. Iki nganu kok Mas apa jenenge? Iki mengenang aku kira-kira 10 utawa 15 tahun kepungkur ki wis tau nyambut gawe ning kene. Oh, ngoten nggih. Ya pirang tahun aku genepe ora kelingan. Nggih. Mergo biyen ki yen ra kleru peresmian utawa selamatan jalan tol ning kono tau wayangan. Oh, ngoten. Ya iki malah nggo tombo kangen lho, Mas. Nggih leres nggih. Ah, ana sing kelingan. Nggih, Tombo nggih. kangen pancen. Nggih alhamdulillah. Sisa cedak Semarang Batang lewat jalan tol ki. Jalan tol. Ah, sampean ra iso maca. Lho piye to kok ora iso maca? Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol. TOL kok tol. Oh iya ya, oh iya. Diwaca tol. Nggih. Lah kenapa? Ing Pripun? atase apa tulisane tol kok diwaca tol? Sebabe napa? Kuwi diwaca cara huruf utawa kalimat Arab sing ana ing surat Al-Fatihah ayate berbunyi iki dirungokke. Piye? Loh, yen ora ngerti takon wong pinter to. Lah ya pripun? Sing unine piye? Siratal mustaqim. Yang artinya Jalan lurus. Nggih. Dadi tol kuwi keterangane sama dengan jalan lurus. wong sing mlakune jejeg tanpa hambatan kuwi ya swarga cadangane. Mula yen lumaku urip ning alam donya aja sok seneng menggak-menggok jalan sing salah utawa ora bener, mlaku jalan lurus sing bener ora nerak ing dedosan. Sing jenenge jalan lurus lu upama menggok-menggok barang sing bener. Bener. Nggih ta? Nggih. Niki ya kena kanggo ngelinge kanggo adikku Muhammad Dinar Gusman. Betul. Niki bakale mapaki kadewasan. Saya suwe saya dewasa. Sing jenenge wong dewasa niku ora ditentukan saka umur. Betul. Nggih ta? Ning saka penggalihe utawa pikiran sing wis dilambari iso mbedake iki haram apa halal, iki bener apa becik. Nalar. Leres. Tombo kangen tenan ki aku. Wah, ki saestu. wilayah Pantura biyen ki Batang Pecodotan. Pekalongan. Alah kalong karo codot iki lak sak sedulur to, Mas. Nek jeneng gon ya aja diwahi nunggu ndak bingung. Ayo nganti tekan apa kuwi Kebon Gede, Kebon Gede, Batang, Pekalongan, Pemalang, Kebon Gede, Tegal. Tegal ki yen cilik, yen cilik Kebon, yen gede Tegal. Dadi nek Kebon Gede iki Tegal. Tegal. Oh malah judege kernet ngono kuwi kok. Terus Cerinota, Ngendi Cerinota kuwi? Tegal Cerinota, Brebes Cerinota. Cirebon. Ayo Bon ki nota. As mbuh kok senengane judege pikir. Tak gawe mumet pokoke bengi iki. Aku tenan kok nyambut gawe ngene iki seneng lho. Senenge pripun? Iki lho sing mirsani jenjem konjem menikmati Tur suasanane ayem. lho delok ana sing ning balkon bareng e. Ndi? Kae ning kretek penyeberangan. Oh iya. Nggih, heeh. Nggih, matur nuwun dipun pirsani. Alhamdulillah. Jawa Sari mriki nggih dusune Joro. Joho Sari. Jawa Sari. Nggih. Terus iki apa? Kandeman desane. Nggih nuwun sewu Pak Lurah, Pak Sugito. Neng apa kok golek-golek Pak Lurah? Lho lah iki lak sing gak duwe gawe sapa? Mas David. Ah, Mas David to. Mas David ki statusnya ning kene apa? Masyarakat. Nah, niki Pak Lurah, Pak Sugito masyarakate wis nanggap kok lurahe dereng pripun. Ya somben digoleki acara sing
tepak sing penak. Aku bar jagongan ning kono karo Pak Sugito. Pripun? Beliau juga sudah punya program mengko yen bersih desa kapan-kapan yen ana kelompok dana arep gelar wayang. Alhamdulillah. Tegese wonten daerah mriki wayang niku tesih ditresnani masyarakat. Pertanyaane, nggih. Kowe yen gelar wayang ki dalange kowe apa dudu aku ora ngerti. Terus Lah kuwi ya ora apa-apa wong dalang ki akeh kok. Sing penting tetep wayang niku digelar. Aku mau ya matur Pak Gito ngono, Pak. Dalange mboten sabayu mboten masalah. Sing penting dagelane tetep kula, Pak. Heeh, nek jek urip. Yen sing ya kena sehat no Mas Gareng ya. Agrono kancane tawa kok jenenge dialang-alangi. Iya. Wong jenenge nggih. Iki ning ndi nggon wis tak utarake tak unceki kene iki dusune ndi? Kandeman. Ku lak desane. Nggih. Iki dusune. Dukuh to? Dukuhe. Johosari. Iki rada kangelan aku. Kok angel bab perkawis napa? Mas Gareng asli kok kangelan iki ora mungkin kok. Ning ya wong jenenge Otak Ade Gathuk pomana klerune nyuwun pangapunten. Nggih. Iki nuwun sewu. Iki menyangkut nama seseorang mula aku tak maca. Oh nggih. Iki nggih. Dukuhe Johosari. Johosari. Jo kuwi saka kalimat jokone Pak David lan Ibu Eni sing asma Mas Muhammad Dinar Gusman wis kelakon disupitake ing wulan Agustus wingi. Joko ini tegese anake lanang. Anake lanang. Nggih, amin. Terus hobine Pak David sak keluarga kuwi nonton wayang kulit. Mula syukurane ya gelar wayang kulit. Amin. Terus saiki dalange Ki Bayu Aji jenenge saka Surakarta. Terus terakhir Riyang Riyuh seneng suasanane mergo ana garenge sing saka Semarang. Alhamdulillah. Kuwi Johosari. Ning ya pancen estu kok. Mas David iki sing ngantu-antu jenengan iki wah wis jan. Mas Gareng pokoke kudu tetep enten, Mas. Amin. Nggih, kersane mengke berkahi dateng anak kula sing disupitke. Kersane ninggal weling kali anak kula sing disupitke. Iso dienggo. Sik. Piye to? Tembungmu ra enak iki. Lah piye kok ora enake ana ngene ndi? Tembung kok mengke yen Mas Gareng ajeng ninggal weling. Lho ninggal weling ki aku arep ning ndi rumah samu ku arep mati ngono piye? Nek arep disuwuni tutur utawa sembur panjenengan. Nasihat ngono wae kok. Oh nggih. Yen ninggal weling ki kesane ki sesuk aku arep mati. Oh mboten. Nasihat. Oh niku nasihat kanggo adine sing putrane sing dihitanake. Nggih yen nasihate niku nganu nasihate nggih melalui acara niki yen kula ngandani Dek napa Dinar niku. Kok melalui acara? Contone pripun? Niki lak Khitan. Supit, tetak. Niku kata lain, ana khitan, ana sunat, ana supit, ana tetak. Nah, khitan. Khitan niku napa? Kita sebagai manusia lelaki harus melakukan. Nggih. Terus tanpa itu akan merasa ada kotoran yang menempel di diri kita. Nggih, niku khitan. Nggih. Terus supit. Suki sudah selayaknya seorang lelaki melakukan itu. Pit ini peringatan pita kehidupannya telah dibuka. Dadi bar supit ngene iki ngati-ati wis mandi iki. Oh nggih. Digunakake sing sak mestine. Supit. Nah, terus apa neh? Tetak iki telah diputus pucuknya. Terus tak akan rugi walaupun kehilangan kulit sedikit. Ning malah sehat. Malah itu wis kanggo ibadah salat barang wis ketok resik. Amin. Wis gleling pokoke. Nggih, Ngono. Sing penting ya bali pulih kekuatane satemah bisa nindakake sekolahe nganti tutup. Nah, bisa duweni keterampilan gitu, Mas. Nggih. Mergo saiki aja njagake mung kapinteran niku kudu nggunakake keterampilan. Yen tembunge monco saiki skill. Kudu duwe skill. Nggih, dadi wong ora duwe skill ora bakal iso mlaku. Niku wau dukuh Johosari. Saiki desane Kandeman. Ayo, Kandeman. Apakah arti saka Kandeman? Kan kuwi kantor desanya dekat dengan sini yang dipimpin oleh Bapak Kades Sugito. Kan, terus dekat dengan pintu tol. Oh iya. Ya, bener. Terus manut miturut bersatu warga
keluarganya. Amin. Itu Kandeman. Nggih. Oh, Niku mergo gumantung sapa sing dadi kadese? Pak Sugito. Apakah arti asma Sugito? Ayo, nek iso nerjemake ya slamet uripe, nek ora ya dikroyok wong semene. Wong kuwi pimpinane piye semene kok. Gandeng ki resikone gedhe. Heeh. Ya kudu ana konsekuensine. Konsekuensine napa? Wong menerjemake iki ya nganggo mikir ya nganggo ragat kene. Terus Ayo Jer Basuki mawa biaya no. alah. Lah wis ditimbali kok ya. Oke. Apakah arti asma Sugito? Suki supel sugih sanak sugih sedulur piyayine. Amin. Terus giat bangun desane mergo beliau kades. Nggih, terus Kita tampa iki sing diarani mergo lek beliau kades. nggih. Tampa kewajiban Utawa napa amanah? Amanah minangka kades kene lagi satu periode. Oh. Mulai dhewe barang-barang ndongake yen pancen kualitas dan mutu beliau itu baik. Nggih. Muga-muga bisa 2 periode. Amin. Kalau memang Pak Gito ini sudah dianggap baik, kalau masyarakat sini sudah menemukan yang baik, jangan tergoda yang menarik karena yang menarik belum tentu baik. Betul, nggih. Eman-eman ya, Mas. Eman-eman wis ana sing becik kok nganti awake dhewe iki lirwa, kleru nggone napa niku ngento-ento malah ora apik dadine. Nggih, heeh. Sing baku melih niki Mas David. Nggih. Iki muga Mas Dinar kok Mas David. Mas Dinar. Mas Dinar enggal mangke mlebet sekolah malih dados anak ingkang piguna tumrap sinten kemawon utaminipun tiyang sepuhipun. Sabubare wayangan Mas David catering Eni Mandiri saya laris. Es teh Solo ya saya laris, ayam potonge ya saya laris. Aku mau ya entuk informasi niki usahane napa to sing kagungan kersa catering. Heeh, catering. Catering terus macres ayem catering gen Wadimor. Lagi paling ora kok bar wayangan sangune sarung iki. Kok catering Wadimor terus sarung. Lah kono ki gaweane Wadimor sing kondang sarunge kok. Nggih, heeh. Ning bakune yo padha tirakatan lelekan wonten mriki. Awan wae wis ditindakke wayangan dening Ki Sarmadi Sabda Utama. Bar mayar nyegat truk mulih. Iya. Terus tekan Solo mergo yo. Dadi dalange awan mau wis minggat. Wis. Mergo kuwi guru, ngoten lho. Oh, sesuk mulang ya. Nggih, sesuk mulang. Dados para kadang pengrawit niki niku nek sibuk ya ora ana sing nabuhi aku ki wong penting-penting, Mas. Bocah-bocah iki wong penting kabeh. Oh, diaturi. Mboten nami pamer niki kathah ingkang dados guru, dados dosen. Nggih, mergo niki ya oke sing do laris mayang nggih. Lah niki sing saron niki malah duduk kubur. Ora kok ya. Mas Pandu Gandang Sasongko sing nyaron songo niku dalang. Dalang. Nggih to, nek kaya Mas Tri sing nyelentem niku ya dadi dosen. Dosen ibu-ibu, heeh. Nggih niku. Basa ibu-ibu PKK nek golek latihan ya nitri kuwi. Nika sing ngenong nika tukang pijet. Iya, nggih. Bakune iki dina sing becik, kabeh para kadang seniman-seniwati abdi iso nglumpuk, iso ndonga bebarengan tirakatan nabuh gamelan kelenengan sing mat-matan. Amin. Nggih. Tur iki di anu Mas kancani enten bintang tamune. Sapa Mas? Mbak Nandasari. Oh lho, tak kira nada pengendang. Gopo nada pengendang? Ya ora lho. Nada pengendang munggah kene. Wah. Nggih, Mbak Nandasari iki pun dadi pekarmane Mas David sak keluarga. Kalau semanten ya dawuh. Ning iki mengko Mbak Nandasari wonten segmen limbukan mawon. Sesuk-esuk ana tugas sing ora iso ditinggalke Mas Gareng. Aku sesuk ya ana tugas ora iso tak tinggalke. Walah ya wis ngono. Mulai saiki ora apa-apa kok. Nggih. Mila monggo diaturi pinarak wonten mriki mejumeneng Mbak Nandasari. Jebul aing sing anti-anti wis teka mrene. Wis ada pisan ora krungu kabare saja irut wale
Nanda. Ayo. Wah, jan cawe dok pawakane kaya tower. Lah piye kok kaya tower? Dhuwure ra umum. Niku jaran teji candrane ngono kae. Jaran teji. Heeh. Ora sik iki ora jeneng buka wadine wong kepengin ngerti kok dhuwurmu semene umurmu pira to, Nduk? Kula. Heeh. Kula umure 22 tahun, Pak De. 22 tahun iki samene dhuwure. Nggih. Lah kok ya 30 tahun nek semono lho kok. Nggih, Mang. Kula kan awet alit remenane mak embung. Oh, bong. Nggih. Oh, lho. Bong ki saka ngene. Pring. Dadi sedure mergo mangan bong. Nggih. Lah iki mangan sak pringe malah semene terus iki. Ya ora. Yo dasare piyai nek pawakane ngono ya piye? Kok menawa anu nuwun sewu jenengmu sapa, Nduk? Nggih, dipun tepangaken kula Nandasari, Pak De. Nandasari ngono tok, cukup Nandasari. Nggih. Saka ngendi omahmu ngendi? Saking Ngunut Tulungagung, Jawa Timur. Ngunut Tulungagung Jawa Timur. Nggih. Cah Ngunut Tulungagung. Nggih, nate mriko? Wis kae jajanku mbiyen. Engkang pundi ne? Hah? Engkang pundi ne? Yo nggonku. Nang ngantru. Ya nggon, ya nggon. Nang Apa sapa jembatan ngomong? ngantru kae. Omong lho suci jare aku ning hujan. Ayo. Ora sik nuwun sewu. Dawuh nggih. Ora saiki isih sekolah. Tasih Ana ngendi, Nduk? wonten universitas terbuka. Lho, masuk angin kowe engko. Piye Maksudnya toh? niku untuk semua saja dari kalangan umur berapapun saged. Oh, universitas terbuka ki sapa wae untuk mlebu. Umum, Nggih, mergo saiki ra akeh to Mas sing wis kagungan garwa, Nggih. ning isih kepengin sekolah ya entuk. Leres. Ngono, nggih. Ya, tak pucek-puceke Tulungagung ki nggone seniman seniwati sing kondang. Muga-muga dadi seniwati kondang ya, Nduk. Amin. Amin. Pangestu. Pertanyaane 22 tahun wis duwe bojo apa durung? Dereng. 22 tahun kuwi lho duwe bojo. Dereng. Aku lo kan tasik menikmati masa muda. Apa ora eman-eman? Lah napa? Kok mbok gorke iki? Ya ora nganggur wong genah kesibukan ya nang ngendi-ngendi. Maksude rasane atine iki kok mbok gorke yen bojo urung pacar wis. Sampun. Nah, berarti atimu wis mbok go. Muga atine pacangane kuwi nggih. dadi jodhone. Insyaallah pangestunipun. Aku mboten pinanggih kalian panjenengan Pak De. Nduk. Alhamdulillah pasuryane panggah teng ngajeng. Alhamdulillah kula kuwangen Ayo-ayo ning omongane ra enak. Lho piye to? Piye apa ning salah? Apa ana sing salah? Embung ki lho. Suwe ra ketemu, bareng ketemu panggah pasuryan gak rupa. Heeh. Rupane ning ngajeng ki ning ngarep dadi rupaku ki maune ning kene lho. Ora tegese panjenengan iki anu pasuryane kok isih awet bagus, Nggih. selalu mengedepankan perawatan wajah ngono lho Kuwi Pak. malah ngenyek, kuwi ngenyek kaya ngene bagus terus sing elek kaya ngopo? Ya karo tikus ngono elek imbang-imbangane rak mung karo tikus. Ya salumrahe wae wis kaya ngene iki Nduk, pancen jinatah dadi kaya ngene ya tak lakoni. Nggih, amin, amin. Riyen, Mbak Nanda, Dalem. panjenengan ketemu Mas Gareng iki pertama umur pira? Kula pertama panggih kalian Pak De niku umur kelas 6 SD riyen. Wah,
Nggih. Dan Riyen dipangku-pangku sakniki duka tasik wonten napa mboten? Lho yen pancen kowe lila lamun kelangan ra gegetun kene tak pangku. Apa tasik iki ya? Mumpung bojoku adoh ning omah. iya ning live streaming Oh ra sida. Ra sida Bu. malah warna-warna kok iya Malanda. Dalu niki sowan wonten dalemipun Bapak David. Mas David kali Bu Dalasani Eni. Bu Eni menika kagungan hajat walimatul khitan ingkang putra nggih. Ya, Mas betul. Muhammad Dinar Gusman. Gusman, mugi-mugi ingkang dipun khitan khususipun Adik Dinar Nggih. saged dados putra ingkang soleh, Amin. migunani tumrap agama bangsa ati negara, Amin. saged mikul dhuwur mendem jero asma kinarya jaba tiyang sepah kekalih lan mugi-mugi napa ingkang dados gegayoanipun dipun kasembatan dening Gusti Kang Murbeng dumadi lan ugi mugi-mugi dumateng Bapak David dalasan Ibu Eni Nggih. tansah pinaringan kawilujengan kawidatanan karaharyan kecukupan sandang panganan papan Sakaturan malih kagem Bu Nggih. Hajah Kasturah. Injih, mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh kula dongaaken tansah pinaringan panjang yuswa, rejeki ingkang kathah berkah barokah, tabungane kathah kena kanggo mbangun omah, kena kanggo Amin. ragat anak sekolah, Amin. kena kanggo Ki jane munggah penyanyi haji apa menyang model Mekah, lho, Ta? yen Amin. turah kena kanggo tumbas sawah. Amin Allahumma. Amin. Sakaturan malih kagem Bapak Haja Putut Tri Prayitno, tuwin Ibu Haja Sri Yuni Indrawati. Ndongake apa panjenengan? Monggo. Lho bagiane kono kok. kula. Sing mandi iki model wedok. Ayo. Sing lanang jijiki kok. Oh ki ora to. Tembungmu jijiki. Ah ini ya tenan kok nimbali Mbak Nandasari iki ya alhamdulillah. Dongane wong kerep melek bengi kaya anakku iki Nggih. mesti akeh mandine dijabahi. Nggih Mbak Nanda, ayo arep ngatur kira lagu napa? Niki kula merdikake kagem sing supit kanggo para pamirsa utawa Mas David sak keluarga, monggo. Aku tenan tertarik karo jenenge putrane Mas David Pripun? Muhammad Dinar Gusman. Muhammad kuwi panutane. Panutan. Diarahkan Mas Leres. Dinar panutane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Dinar kuwi mata uang yang paling tinggi nilainya. Nggih. Berarti dijagoke esuk dadi anak yang bernilai tinggi dalam arti Dhuwur derajate, dhuwur kawibawane. Amin. Nggih, Gus. terus Gusman. Gusman. Gusman kuwi Gus ki bagus pasuryane. Terus Man kuwi manungsa. Dadi panjenengane Mas David ki duwe anak supaya dadi manungsa sing bagus pasuryane bernilai tinggi dan duwe panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Asma kinarya japa. Betul. Pancen ngudang anak niku ya mung gumantung saka jenenge. Niku ya iso kanggo titenan kita Mas Garing Ya, kaya Dik Dinar niki. Iki sama jenengmu tak terjemahke san. Nandasari. Nandasari. Nan. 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 Nantinya bakal menikah, ya ora? Iya Nggih. Ndak tahu siapa jodohnya. Sa. Saiki wis cedak karo jodone. Ri apa? Rindeke wis tekan. Apa kuwi karepe? Mergo jodone aku. Alah. Allah. Kaya rumasane kok GR. Ayo Mbak arep ngaturke lagu napa? Ayo. Ayo Dok, ayo. Maka sing langgap-langgap sik sing kepenak. Nggih. Nggih, karo nggo napa niku dinggo ngancani Mas Alfian bubuk. Heeh. Iki pengen duet iki karo Nandasari Mas ya. Alfian nggih. Heeh. Ingkang wingkinging jenengan nika nggih. Heeh, sok ning Tulungagung, sok ngerti to? Kalau wau sampun WA kula. Oh, lah iya, nggih. Nggih, wis WA panjenengan. Biar ya sok dolane Tulungagung sok nusul Pak Eko, sok nusul Pak Minto niku. Nek mboten nate nusul pas kula wayangan. Oh, ngatur sik disusul beda niku ora kecandak kok biyen. Nggih. Bae seje. Iya, bae PC ayo siji. Nggih. Napa Mbak lagune ayo? Memanik kemawon nggih. Oh, memanik. Ning dipun bawani sik. Ya ki telacer kono, telacer Tulungagung ya memane. Lah nggih no dibawani sik, dibawani. Ayo, Monggo sing bawa Mbak Nandasari pelok monggo arep nyuwun ngampil bawa apa mongso
borong Mbak Nandasari. Nyuwun pangkur rinasa mawon. Waduh, pangkur rinasa. Nggih. Nano. Nano. Ngapunten nderek ajar nggih. Lho malah ampun golek ajar nderek golek dit mawon bareng-bareng ayo. Wong rene wing njaluk sangu kok ajar. Niku anu, dawuh sing andhap asor ngono kuwi. Nadyan wis pinter ning tetep nganggo tembung nderek ajar. Urung nembang wis membawa pengaruh besar. Apa pengaruhe? Iki nadar nembang lho segone metu. Amin. Ayo ngrejekeni. Amin. Saya rasa ruyuk. Sego soto. Kok sik ta nek wong bawa kok malah ngurusi soto. Lah witekno disuruh sego soto ya aku. Ayo. oh nggih monggo Oke. Kaki sinten nggih? Wah. Lah jenengan ingkang niki kula ingkang niki mawon. Oh jebule wong ayu ki ya mata duiten ya. Lah piye to? Piye kene apa? Lah sing siji kok duite iki. Ayo nggo perawatan, kabeh awet ayu ya ta. Ki katur ki Bayu Ajing Pakeliran Sugeng Dalu nyuwun gending apa ki? Ugi lagu Setya Tuhu. Langgam Satu hati sampai mati. Matur nuwun saking kula Sugito. Oh Pak Sugito to niki mawon. Pak Kades ta. Pak Kades. Nggih Setya Tuhu kalian Satu hati sampai mati. Sampai mati. oh Setya Tuhu karepe Setya Tuhu satu hati sampai mati ngono ya. Ayo. Ayo lanjut Mbak Nanda. Ayo. Hehehe. Ayo. Ngecap-cang. Oh dudu kuwi. Ngawur ae. Yo. Ki aja rusak apalan lho, kacau lho apalane. Ora wong kiai pinter kok. Kira me padha. Sumandeng sisihmu. Keloro-loro aku. Ngapa kok keloro-loro iki? Ah keloro-loro aku nyambut gawe ngene. Kancaku do mangan kuwi. Ya wong kewajibane dhewe-dhewe kok. Kanca-kanca kowe tawan lho mau lho wisan kowe. Ketawan mangane. Ya nyambut gawene kok ya. Ayo, Mbak. Mong gawan iya. Matur sembah nuwun lho, Mas. Wah, agar sing nyuara ayu legender cethu ae.
Lah. Nek sing bawa lanang iso buli to. Ayo. Tanolia ta tresnani lahir Ayo, memane langgam sik, mengko angka loro garap jaranan Tulungagungan. Monggo. Ya, Mbak, monggo langgame. Monggo, yo. Mung sliramu kang dadi maning kalebu pindaratno kang kakon panen
aja lenggase, aja lenggase. Mergo Pak Kades wong ngersake Setya Tuhu. Nggih. Oh, disambung Setya Tuhu. Lah ya no. Oh, nggih. Nek mau sing bawa Mbak Nandasari dhewe saiki sing bawa Mas Gareng. Aku. Ono. Oke. Engko langgame Setya Tuhu. Mas Gareng gandrung. Iya. Gandrung siapa? Ayo anu Mbak Eka, ayo Kak, kowe ngadeg kok Kak. Oh, Ayo. Eka, kowe Mas Gareng Kak. Dathuke Eka karo Nandasari. Ya, piye? Ora hebat iki sing tak goleke sing dedeke padha. Iya. Iya. Dah, iki dudu sing dodol degan pinggir alas obat. ya ora to. Adile Gusti Allah ya, Mas. Apa? Sing luweh-luweh, sing kurang-kurang lah ya. Sing dhuwur-dhuwur iki kuwi kaya tower iki kaya pathok. Ya ora ya. Ya ning wong ki paringane Gusti kudu ditampa disyukuri. Oh iya, mesti ana kurange ana keluwihane. Yen iki kurang banget iki. Ya ora to. Mbak Eka. Inggih, Biong, lajeng dalu. Alhamdulillah selamat malam. Selamat malam. Iso ketemu wonten dalem kene ya, Mbak. Ning Johosari, Kandeman, Kabupatene Batang. Inggih, Biong, wonten mriki ndereke panjenengan. Kagungan kersa apa, Pak David nek ngerti? Pak David nggih menika kitanan. Ngitanke sapa? Pak David. Sapa? Kok ngitanke Pak David? Kitanke Pak David ngitanke Sing kitan iki dudu Pak David. Pak David wis gleling kok. Aduh. ingkang dipun kitanaken nggih menika putranipun. Nggih Mas Dinar. Mas Dinar nggih. Arep ndongake apa, Kak? Nggih, Mas Dinar dadi bocah sing saleh. Amin. Anggenipun dipun kitan sak sampunipun balik kados wingi uni malih. Kok ya percuma lek diragati kok balik kaya biyen meneh. Kesehatane iso bali pulih kaya ndewinane. Oh, aja balik wong bar dikethok balik meneh. Ora, nggih. Iki sing ngersake Setya Tuhu Pak Gita, Pak Kades. Kalih satu hati sampai mati. Oke, yo diaturke. Iki yo ana nawala meneh Mas Gareng. Nggih. Nyuwun kembang rawe Dewa Tresna kalih tambal ban. Oke. Katur dhateng Bapak Sri Widadi Pak Polsek. Oh, nggih. Saking Ibu Hajah Kasturah. Nggih, wilujeng dalu, Bapak. Nggih, matur nuwun Pak Kapolsek sampun paringi dipalilah kalian para kadang seniman seniwati badhe gelar kagunan. Mas Gareng. Nun. Wiwit taun 1998. Nggih. Sabubare reformasi sing jenenge idakep utawa nomor induk dalang kuwi wis ora ana. Oh, ngoten. Nggih, niku sudah ditiadakan. Tapi tetap kalau pagelaran harus izin. Nggih, izin keramaian dari yang pihak punya hajat. Ngaten, mergo ning golek idakep utawa nomor induk wis ora ana wong. Betul. Sudah ditiadakan saka Padi Pusat ya wis dawuh. Tur nang endi-endi wis tak aturke kabeh, mung izin keramaian. Leres. Nggih. Ya saiki Mas Gareng bawa ayo. Ayo ning tengah diapit widodari loro. Nggih, kudu adil lho, Pak De. Ya. Rungokno widodari dudu pathok. Ya widodari sing dipathoki. Apa wis mati kok widodari dipathoki? Kowe aja nesu. Apa? Kasih sing digandrung kasih. Aku dulu. Ayo. Duh wong ayu. Maka. Ya ampun. Piye ta kok nyebut? Wong aku golek sing nom sik untuk sing tuwek. Alah kuwi malah luwih enom masih cilik no. Malah ngene iki little body kok. Little body apa? Cilite gatel. Lebar wedi. Ngene iki malah aku hemat tanggal kaya. Iya. Gandake seragam ngirit duweke. Numpak pesawat ora satu tiket. Cukup diadai tas kresek, numpak pesawat ora konangan. Aku ki dudu sinden, aku kan bagian korban. Ora, sabar ya, Duk. Iya, coba. Wong ayu. Iya. Malah gilani kowe iki. Lah aku mau celuk prai aku kudune malik. Sing tenang to. Lah aku gak iso tenang sebab atiku wis berdebar-debar petuk sliramu. Rai seliramu katene sing lanang ora dirai kok seliraimu ramu apa pujan ning ati wong wedok ora ketok ayune malah ketok unyeng-unyenge
ya kuwi kecantikan sing hahihi Kakang. Waduh. Kowe tak kanthi ana ing taman keputren kene. Iya. Lumban katresnan marang aku ya Kakang Mas. Kuwi kecantikan sing hai. Ayo. Hakiki piye rasamu tak kanthi ana ing taman kene Kowe Kakang. malah kaya wong picek ya. Piye to piye? Kok dituntun kaya wong picek. Lah kuwi lho caraku iso Romanti iki wonten ora ngarep buri. Oh, gandengan ngonengen. Mbok bilang Kaya raimu ndi? kowe jane iso ra. Kowe iki makane ndak duwe bojo. Jare ngonengen. Ngene lho, ngene. Kok iso? Kok sing genah. Oh, telat ngombe obat saiki. Ngonengen ndak yo ngono. Aku kiwa kowe tengen. Aku ki. Iya. Iya Mas Gareng, lanjut. Kaya ngene wong nandang as amara. Menika foto kalian Mbah Kakung nalikane mresake wonten puskesmas. Kok karo Mbah Kakung? Kowe nganggep aku Mbah Kakung? Ganti. Piye panjenengane tak sepuhne? Yo, Oke kaya ganti Mbak Nandasari. Ning iki ora kena dicekel, sing iki ora kena dicekel. Ah, kena nembang tok. Ning kocape iki jaga kembang ngono, ning ora kena disinggol. Ane wong kaya ngene kok masa ra entuk dicekel ki lho. Ah wis to ning wektune. Wis tak cekele kok gen wudu meneh. Iya. Ayo. Senengane. Mbak Nanda ora saudu, tak wahi pasir. Napa, Mbak? Ya untuk menyucikan. Oh, masa nganu. Bu lho bocah ini iki. Kuwi lho. Ayo, Nana. Apa mung awakku dhewe Kedadian sing luar biasa endah. Wanudya ayune kaya ngono, ana ing taman kok dirambani tekek. Tuk. Di pamane ayu ki tok saka kene, wah disawang penak. Ora ana hukum tak bacok kowe. Ngapa to, Pak Dik? Ana roman wong wedok karo tekek iki lho. Lho cak nek kasih nyatane ngono ning taman ki bebas, enek uler, enek entrong, enek Enek apa, tekek. Lho kok tekek ora kok. Padune kowe cemburu e kok. Tekek tuwek ben ora nesu. Nah, ngono, tekek tuwek. Apa lorek? Ayo lanjut. Duh. Tiba Anu. ora usah disemek Iya. kaya amatir kowe. Iya. Jejer wong ayu semak ketok bodhone. Jawa takut Mangan ndok rek tok nyemak. Ayo. welas sono. Hup. Ganti eka meneh sing gandrung. Sama aku, Kakang Mas. Mrek wami. Kaya Apa kuwi. katekan? Ya sing apik to. Ngono kaya ndungani demit. Yo tembangne sing apik. Kapan katekan? Jejer dangkel kayu. Jejer lan wong ayu kok dangkel kayu. Wong ayu. Wong ayu sing dodol dangkel kayu. Oh iya, penjual kerajinan. Heeh. Tenan tapi gak dangkel. Heeh. Kalau ke dangkel aku marah aku enggak. Ora. Enggak aku nek ngono sono. Ora. Ah, iso. Oh, ku sesuk tak jiret tenan. Ya, lanjut. Apa kowe lelara? Nakoda. Kodor Mas aku rupane koyo rupa loro kuning bae. Ya, Apa sira nakoda? Nano. Tanpa prau sat sarah ing Jolodri. Wah, ya. Mas Bayu, Apa? jenengan areng ngeti ambune Jolodri mau. Kautan Lombok Jolodri, ayo. Nano. Ora kok Nyidam kehujanan aku. Sarias Oke, mawa diatur kesik. Langgam setia tuhu buka celuk Mbak Nanda. Maka, ya Mbak. Aku kang sedya satu
Mbak Nanda, ayo. Mungkin kok bereng pipi. 14 tembangangan nggih. Omongan tansah limpah. Bener sinter gambang yo. Mbak Nanda yo. Wayang bengi udan krimi sara wis wis banyu kang aku wis saksi nangis nangis Pak Tresnani kanikan lagi aku songo jero Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Mbak Ika lenggah karo Mbak Nanda lenggah sik istirahat gentenan. Wah, yo kono angkrem meneh. Angkrem nek kaya apa wae. Ah, kene wis jatahi wis kok. Nggih. Niki wonten nawala meniki saking Ibu Hajah Kastura. Oh, nggih. Kembang Rawe tambal ban Dewa Tresna Lamunan Lintang Asmara. Menika kagem Pak Kapolsek siap. Oke. Yo, doa ayu. Ayo, dia yuk. Serampat. Oke, Bawa, oke, yo. oke. Yo, sugetke monggo. Yo ta.
Alhamdulillah. Kowe ngicipi jogete Nduk Ayu. Iki piye to jane iki? Eneng apa to? Iki Ayu kowe joget jare giliranku kok malah mandeg iki piye iki? Ah, sampeyan tanjake mbok menawa kurang dhisik kendang rumasane ngejak suwuk ya yuk ya. Lho kok iki nggone datar ora ono tanjakan kok. Iya kok. Oh, Gerakan ku lho Pak De, gerakan ku lho. Mboten nok tanjakan, mboten nok napa tanjak dalanan niku mboten. Lah aku kok ya Sumadya kok disuwuke itu lho. Nandha Dusman kuwi. Kate kaya Jenengan pengen joget? Ora. Wis aku kadung mutung, wis ora. Tenan. wong kok mutungan. Ora wis. Ya wis ora usah dikon joget wis seben cakar. Diumbar sak senenge. Wis arep mulih ning uwit ya seben arep mulih. Mangsamu munyuk apa piye? Ayo, iki ana sing ngersake kembang rawe ning tak wiwiti saka podang kuning dhisik. Podang kuning dibawani. Ayo, sing bawa ayo. Ayo yuk. Ayo. Bawanana. Waduh, kan. Aku jegok barang to. Kirek apa piye? Lah kok Kuwi dehem kok. Dehem. gawe kok dawa men. Nadian. Ayo, ya Nduk. Monggo. Nadyan wujud temong paksi Nadyan wujude mung peksi. Ha, Peksi. peksi. Napa peksi Pak De? Manuk. Ayu kuwi nek cara manuk apa Mas Gareng? Iki manuk lobet Wah, lobat. meringkil ning wah digoleki wong mergo peni disawang nyenengke. Nek Mbak Nandasari, Nandasari iki murai batu iki. murai batu. Dawa dengan ekor 15 sampai 20 cm. Wah. Nek Eka, Eka iki manuk ancel bumi iki. kuwi Ancel bumi. keluyane apa kuwi? Ora iso dicekel wong anggar doyan utuk-utuk sing oyak mandek ngono dhewe terus sut. Oh, ancel galeng nek cara kene. Lah saiki galengan ra ono-onone bumi kok. Ya. Ancel. Ya yuk, meneno. Yo. Keliru. Oke. Salam saking penggemar Mas Gareng Semarang. Oke. Mas Bagong Glondor. Oh ya. Yo. Halo. Wis alam tak kira wong wedok kowe Bagong Glondor gabrak apa? Lanjut. Bunga hatiku. Salam kagem Mbak Suci saking penggemar Mas Wardoyo Jumantono. Nyimak ya. Iya. Lanjut. Waswengken Salam hormat katur Mas Gareng Semarang saking Pandemen. Oke. Mas Petruk Sadibai, oke. Yo. kok kancane dhewe kabeh to Pak De? Sak grup kok ya. Tak gawe sak grup Punakawan. Ayo. Goleki si podang jenar Wis men kowe beruk ngono. Iba bunga Nano, ayo. nyanding bisa dadi tombo Monggo, ayo podang kuning diaturke langgame. Ya, Nduk. esuk awane ngomah wis ora kasan kaluyuran anggur
Monggo. Kembang rawe no. Monggo, ayo. Terima kasih, matur nuwun. Wis diaturke kembang rawe diwiwiti saka Podang Kuning. Wangsul dateng Mbak Nandasari, Mas Hereng. Oke, ayo Dok. Niki wonten sing ngersakaken Lintang Asmara. Nggih, saking Bu Hajah Kasturah. Duet iki duet. Duetke. Kula nyuwun tulung kalian Pak Harinto. Nah, iki Oh iya diteke keluargane sing gawe kok Mas, sing gawe lagu kok Mas. Oh iya iki anu. Leke ya. Leke sing gawe nggih niki Ume sing gawe lagu Lintang Asmara. Nggih, ayo. Monggo Pak Harinto kene. Kene Pak Harinto tak kei seger-seger men iso nggo. Apa ngantuk? Heeh. Wah wis nyanyi boyoke kumat. Ya ora kok ya. Iki deteke padha dhuwure. Monggo Lintang Asmara Mbak Nanda. Nggih. Duet kali Mbak Kakung. Heeh. Oh, Mbak Kakung. Oh, pawake sak loket tol. Nah, nek niki pas-pasan kula. Oh ya. Ya ra, ya ra. Kan pas ngaten. Nggih ora apa-apa Mbak Nanda, nek panjenengan kok kagungan karo kowe Pak Rinto ki manutan, Mbak. Ora apa-apa. Sampeyan tanggapan piye mulih ngomah resik. Ya ra. Pokoke ngladeni iki kuncine ladenono kanthi mendem. Ya ora ya. Ditinggal nyambut gawe di rumah bisa isa-isa, bisa umbah-umbah. Bisa ngepel ya. Monggo ayo diaturke. Lintang Asmara Mbak Nanda Pak Harinto. Monggo ayo. Rasa kangen kang
sajroning atiku wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus Ciblon Mas Anggit yo Terima kasih. Pak Rinto. Rasane piye duet karo Mbak Nandasari? Wah, pripun nggih? Piye sing jujur ngono lho. Mare gedhe sing omah Mas. Nggih. bagiane sing omah ekran Ning omah sing pindah nek wong 8. Are kaya pindah gazebo. sing wantet lho abak-abak wis umur ning wantet Mas Rinto Wah, diaturi kok ya. wong seniman tulen Heeh. iki sing ngarang lagu iki ponakane Mas Pak Rinto kae Nggih, klebu keluargane sing ngendang barang niku. Nggih. ingkang nyiblon apa ingkang Sing ciblon, sing ciblon. sing kae opo Asmane sing ngendang Jaipo ya padha nandane. Oke. Nggih, nek punya Nandasari. Niko Nandasaru. Pol, ya nggih. Sik iki jokeh sing disuwun ya Mbak Nandasari. oke napa meneh Mas Niki nyuwun Dewa Tresna. wah Tresno menika adune kalian sinten? Adune kali Mas Alfian sing WA panjenengan Oh, kala wau. niki. Nggih. Ayo kene ya tak kirimke bojomu. Nggih. Lho Alfian duet. Nah iki. Dewa Ampral Sek dikeprok tremes ayo. Ora. Ayo kene Dewa Tresna, monggo kene Mas Alfian karo Mbak Nandasari. sing penting bengi iki jejer wong ayu ora ketakut tekan omah padu Ora mulih kok Dek, ora mulih. ora mulih Nggih separan-paran, ayo. oh Ayo Mas Alfian kene Dewa Tresna. Ayo. Monggo. Wah, jajal.
pengendangnya palapai lah terakhir. Maka yo, Ayo. Dewa Tresna, maka diaturke. Maka yo Cak. Halo Mbak Nanda. Ora. Tak foto tak kirimke wong omah. Geger.
kasih. Piye Mbak Nandasari piye? Mas Alfian suarane piye? Jis. Yan kok aja mundur sik kok. Nggih. Suarane Mas Alfian sae to, Mbak? Sae sanget. Saiki kowe piye, Yan? Kowe duet karo Mbak Nandasari piye? Alhamdulillah mungkin Rasamu piye? Duet karo Mbak Nanda. Anu ungkapannya Alfian sapa direkam coba menawa piye? Duet. Mas. Karo Mbak Nanda piye? Nggih alhamdulillah mungkin mboten saged dilem kula. Oh, ora kowe nyawang Mbak Nanda ngene iki ayu apa ora? Ayu, Pak. Karo sing ning omah ayu di. Iya. Ya ayu iki to. Oke. Di screenshot ya videone. Alhamdulillah pun di live menika. Nggih, Alhamdulillah. Sesuk padu. Iya. Ora apa-apa, aku seneng anggere kancane padu seneng. Ngomah ki ya aja sepi no. Ya gen rame. Padu iki kembang-kembange wong rumah tangga. Nggih. Ora masalah siap. padu, sing penting bar padu pegangan. Ya aja mesake Alfian wis gelem karek kae. Ya. Wong ki ranah kerja jangan dicampur masalah pribadi. Bener, iki ranah kerja aja ranah pidana. Matur nuwun. Nggih, makasih ya Mas Alfian. Waduh jane lak tenan wis. Warane apik. Wis ora adus kuwi yo. Iya. Iki bos kabeh diamboni terus ning bis. Nggih, nggih. Yo, pisan Yas, iki ana anu mumpung isih ana sing ngersake. Wonten sing ngersake lamunan Mbak Nandasari, oke. Oke. Saking Ibu Hajah Kasturah kala wau tak entekke sisan. Monggo. Yo, lamunan Cok, diaturke kaya ngapa? Monggo, lamunan. Yo. Monggo, yuk. Ciblon ki Mas Anggit. Tresnamu
Terima kasih, matur nuwun wis diaturake. Mas Gareng nawala liyane tak aturke Patresanga nggih gara-gara sing ombir jagate. Nggih. Mergo iki kiyaine Semar swasana Karang Kedempel kurang becik. Nek ngantek kelantur malah ora apik dadine. Ayo tak derek. Aklar kang samya sibuk Pindara pingkang samudra. Oh